Saulillah lamul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Babu man utawi iki bab mertelaake wong. Khalafa kang nyelang-nyeling utawa basane iki kang bedani. Ngono bedani. Khalafa kang nyelang-nyeling sapa men utawa bedani sapa wong atoriko ing dalan idza raja'a kali bali sapa man yaumal idi ing dalem dinane riyaya. Bab menjelaskan tentang orang yang mencari jalan lain antara berangkat dan pulangnya. Biasanya muter supaya memperjauh langkah juga ganjaran kuatah nih beda nih jalan. Selain faktor psikologis bahwasannya ketika orang melakukan amaliyah ini derek Kanjeng Nabi, orang yang terus akhirnya mencari jalan yang lain ini sebenarnya diajarkan kepada kita itu sebenarnya supaya kita itu pandai-pandai berpikir untuk menyelesaikan suatu problematika permasalahan. Kalau gitu umpamanya loh dikaji dari sejarah orang itu kalau umpamanya niku kita melakukan aktivitas kok berbeda dari yang awal berangkatnya misal gini terus akhirnya pulangnya dengan jalan yang lain itu supaya kita alternatif yang lain itu sudah supaya terbiasa juga ya. Berpikir untuk selalu juga jalan keluar itu jadi jangan terpaku pada masalah tapi bagaimana menyelesaikan masalah itu rumus dalam bahasa atau kalau ulama dulu katakan pernah Gusmi nyatakan masalah harus di bawah mental berarti mental yang di atas yang kuat kalau ini harus mawon secara kebiasaan kalau secara psikologis orang mencari bisa itu orang kreatif istilahnya bahasa ini. Tapi kalau ini sudutnya yang dilihat dari memang Kanjeng Nabi contoh nih ngoten. Jadi Kanjeng Nabi contoh nih ngeten iki kita wis pokoke anut mawon ngoten. Wa bilai haddatsana Muhammad qala wudikan sapa Muhammad ahbara wa kabarna kita sapa Abu Tubailah Yahya bin Wadih rupane Yahya bin Wadih an Fulaih bin Sulaiman saking Fulaih bin Sulaiman an Sa'id bin Haris saking Sa'id bin Haris an Jabirin saking Jabir kala ngucap sapa Jabir kana ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam iku idza kana ari kanane ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaumu idin ing dalem dinane eh yaumul id utawa hari riyaya khalafa mongko nyelang-nyeling utawa beda-beda di sapa Kanjeng Nabi atoriko ing dalan. Dadi digawe dalane beda. Yaumal Jum'ah pun nggih ngoten. Saya niku tetap berbeda jalan ya dari anu ngoten. Taba'a watake ing hadis niku mau hadise eh Muhammad wau atas Abar Abu Tubairah hadis ing dhuwur sapa Yunus bin Muhammad berarti Yahya. Tabau watake hadise Yahya bin Wadih wau sapa Yunus bin Muhammad an Fulaihin saking Fulaih an Abi Hurairah saking Abi Hurairah wa hadisu Jabir dan hadise Jabir iku asahhu luweh sah luweh kuat luweh sahih luweh kuat. Babu idza fatahu utawi kabab pertelaake idza fatahu arkanane
kepotake ing wong apa itu salat id yusalli mongko salat sapa wong rakaataini kelawan rong rakaat maka dari kala kaya bengkono-bengkono yusalli rakaataini sapa adisa utawi pira-pira wong wadon. Wa bagi utawi sapane wong iku kana ana sapa man fil buyuti dalem pira-pira omah wal qura lan pira-pira desa likali Nabi sallallahu alaihi wasallam krana dawuhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hadza utawi iki qarinah iku apa niku abdudah gindudah pakai dah iya to niku katanya nggih iku iduna riyaya kita ahlal islami ya ahlu Islam. Wa amaran perintah sapa Kanjeng Nabi Anas bin Malikin ing Anas bin Malik maulahu mubna Abi Utbah maulahum budak pemerdekane iki mau Ibnu Abi Utbah bizawiyati ana ing dalem zawiyah. Zawiyah iki saiki ya kaya model-model wong iki kaya pemondokan zawiyah. Fajama mongko ngumbalake sapa Anas ahlahu ing keluargane Anas wa banihi lan badine Anas wa sholalan salat sapa Anas ka salati ahli Misri kaya salati ahli Misri wa takbirihim lan takbiri ahli Misri. Wa qala ngucap sapa Ikrimah ahlus sawati utawi pira-pira penduduk asyawat iku yastabiuna padha kumpul sapa asyawat fil iti ing dalem riyaya yusalluna padha hale padha salat sapa ahlus sawat rakaat iki kira rakaat kabayas tau kaya oleh agawi sapa ali babu ibal. Wa qala ngucap sapa ato idza fatahul itu idza fataba kana kepotan utawa kelangan sapa wong hu ing wong apa ala itu salat id sholat moko salat sapa wong rakaat ini kelawan rakaat. Tidak kalau ketinggalan ya sholat dewi meskipun hanya 2 rakaat itu pasti kata di fatahul istilahnya kalau lokasi itu dulu waktu ini di Madinah ini kan wonten niku ada desa-desa niku yang di atas sering model pegunungan niku ada yang di bawah yang rodok kutha. Nah ini kadang-kadang sing di atas niku menempuh perjalanan sampai ke arah situ niku sampun iso telas ana wektune ini. Terus jadi apa terus akhirnya pun seperti ini dan ngumpuli siapapun yang bisa seperti itu seadanya harus sholat piyambak gitu nopo-nopo seperti yang dilakukan oleh sahabat Anas bin Malik ini. Wa bilai haddatsana Yahya bin Bukair. Wa ceritanina ing kita sapa Yahya bin Bukair kala ngucap sapa Yahya bin Bukair haddatsana ceritanina ing kita sapa Sulais anu kailin saking Uqailah Ibnu Syihabin saking Ibnu Syihab anu Urwata saking Urwah anu Aisyah saking Aisyah ana Abu Bakrin satemene Abu Bakar iku dakhala manjing sapa Abu Bakar alaiha ing atase Aisyah wa idahalan iku tetep ing sandinge Aisyah apa jariyatani utawi budak loro fi ayamin ing dalem ayami mina ing dalem pira-pira dinane mina tutafifani kang padha mukul rebana karone wa tadribani lan tegese mukul karone
mukul rebana karone. Wa nabiyyu utawi Nabi sallallahu alaihi wasallam iku mutaghasyid iku wong kang kemulan sapa Kanjeng Nabi bisaubi kelawan dodote utawa pakaiane Kanjeng Nabi. Fatahara mongko bentak sapa ing karone jariyatani sapa Abu Bakar. Maka sapa mongko buka sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam anwasi saking wajah Kanjeng Nabi. Wa qala lan ngendikan sapa Kanjeng Nabi dak huma ninggalno sira Umar. Dia Umar ninggalno sira Umar ing karone jariyatani ya Abu Bakar he Abu Bakar. Wa innaha mongko sak temene wa innaha mongko sak temene iku ayamu idin. Fa inna mongko sak temene iki dina iku ayamu idin dinane id. Fa inna mongko sak temene iki dina iki apa iku ayamu idin dinane id. Dadi hari ini fa inna mongko sak temene yaum iku ayamu idin pira-pira dinane id. Wa tilkal ayamu tapi mengkono pira-pira ayam iku ayamu mina. Pira-pira dinane mina. Wa qalat lan ngucap sapa Aisyah raaitu weruh sapa ingsun Nabi sallallahu alaihi wasallam ing Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yasturu nutupi sapa Kanjeng Nabi di ingsun wana utawi ingsun iku angduru ningali sapa ingsun ilal Habasyah maring kaum Habasyah wa hum hale utawi Habasyah iku yal abuna padha dolanan kabeh sapa Habasyah fil masjid ing dalem masjid fazajaron mongko nyegah sapa Umar hum ing Habasyah. Pakola mongko ngetikan sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam tak hum digalo sira he Umar hum ing iku mau ahlul Habasyah abdan kelawan aman. Tak digalo sira hum ing ahlul Habasyah kelawan abdan kelawan aman Bani Arfidah ya iku ing Bani Arfidah yakni tegese sapa Kanjeng Nabi minal amri tegese saking kelawan aman minal amri tegese saking aman. Di sampun riwayat ini disebutkan di depan nggih. Pernah kita anu sudah bagaimana Kanjeng Nabi ini sing sampai waktu itu ceritane sapa jenenge Abu Bakar ini nanti nganokne ini gini apa jenenge ini bangkeane Siti Aisyah antek di sodok di niku rono anu niku lho. Apa jenenge enek wong jariah loro sing lagi napa menika lagi padha mukul rebana. Padahal Kanjeng Nabi nembe sare kemulan yo enek pas bulan niku akhire seneni dibentak karo Sayyidina Abu Bakar. Yo ngerti apa ora iki enek ngene kok padha-padha terbangan. Jadi yang namanya seni tentang terbangan itu sebelum datangnya Islam sudah ada gitu loh. Hanya bahasanya dulu beda, muja-mujanya ya beda, tapi setelah Kanjeng Nabi rawuh banyak yang itu sudah intinya ini sudah berubah dengan ya istilahnya budayane dengan orang napa sing niki wis berubah budayane sing dulune terbangan-terbangane sing muja-muja Lata, Hubal dan lain sebagainya. Jadi ini sebelum datangnya Islam sudah ada yang namanya berganti terbangan. Jadi melakno ketika Kanjeng Nabi rawuh itu dikitola al badru alaina min saniyatil wada. Nyatanya Kanjeng Nabi wekdal itu mboten larang terhadap terbangan ini, jariah ini. Bahkan Kanjeng Nabi ketika ini tinggal Umar, dino ini adalah memang dino Id. Oh, dino itu riyo. Orang itu ya istilahnya enek anu nih apa refresh juga. Ada namanya kala-kala ya rada diistirahat nih dari makanya nafsu nek terlalu dikungkung wae kok malah iso wuta. Nafsu itu bukan dimatikan tapi dikendalikan. Style kendung, style kenceng. Kadang-kadang ya dikendali, kadang-kadang dikendalikan.
Kanjeng Nabi. Karena bahaya kalau selalu dituntut saja tidak untuk diberikan istirahat. Ya. Makanya kalau ulama-ulama dulu niku ngerefresh niku dengan silaturahim niku. Silaturahim. Terus termasuk juga dengan termasuk nggih eneke sholawatan, membaca maulid itu nggih nyeneng manah juga. Membaca manaqib nggih. Lalu Kanjeng Nabi kon tinggal niku wau pernah juga Siti Aisyah ini berada di belakangnya Kanjeng Nabi. Ketika Siti Aisyah pengen ningali orang-orang Habasyah yang lagi perang-perangan latihan dengan kaya tongkat itu loh, dengan tameng di masjid itu. Terus padahal saat itu namanya eh, Umar melarang itu. Waduh nyegah aja nglakoni ngene, tapi terus akhirnya sama Kanjeng Nabi tinggalno aja ngono. Rapopo. Jadi selalu apa namanya Kanjeng Nabi itu selalu ngenakne. Ngenakne maksudnya apa? Ketika si sahabat Abu Bakar kenceng, sahabat Umar kenceng kayak gitu itu ternyata Rasulullah SAW berbeda penganunipun ngendikane nggih. Berbeda dengan para sahabat. Jadi istilahnya orang gawe kecewane wong. Kanjeng Nabi Masya Allah tidak membuat kecewa orang lain. Makanya ada di dalam Simtuduran itu toh. Bahkan beliau itu kalau yang ngundang orang miskin itu ajabahu ijabatan muajjalahu. Diundang kon acara apapun nek sing ngundang wong sing ora duwe ndang ngegi-egi teko. Bedane malah kepada orang yang istilahnya punya kemampuan gitu. Kanjeng Nabi ngoten niku, dadi dibedakne apa idkhalu surur gawe senenge sing ngundang, gawe bombonge seolah-olah wis digatekne itu lho. Apa meneh sing ngrawuhi adalah beliau pemimpin, imamnya para rasul yang hanya dengan memandang wajahnya saja kita berbagai masalah keruwetan hilang. Jadi ngesni memandang Kanjeng Nabi ini wis kaya seorang permasalahan semua apapun dihilangkan oleh Allah. Karena memandang rahmati Gusti Allah mengatakan itu. Udah ada ulama pada ketika nih itu di dalam Nasoihul Libat nih kok ya, apa bahwasanya ada seorang ulama ini senengane golek ulama-ulama. Dia nyapa kok golek ulama-ulama sing istilahnya ulama ilamilin, orang-orang yang ulama yang khos dan sebagainya. Karena dia mengatakan saya ingin dipandang oleh ulama itu karena ada pandangan dari orang-orang yang makrifat kepada Allah. Pandangan orang-orang yang mengenal Allah itu dengan sekali pandang di mana di situ kalau umpamanya dia berdoa maka akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika dia berbelas kasih maka tibalah yang namanya belas kasih itu kepada orang yang dipandang. Dalam artian wong sing ketemu karo dhewe mesti dadi bejo itu loh. Ini sing nah, ini orang-orang khusus itu. Apalagi pada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siti Aisyah mawon ngoten niku masyaallah. Pengen tinggali ya tinggali kok ditutupi beliau. Ben ora mencolok itu loh. Bisa dibayangkan Kanjeng Nabi mboten tengah jenge kan malah dados fitnah to nggih. Tetap anu dengan ya Allah ya karena gerak-geriknya memang semuanya itu adalah dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Benar Kanjeng Nabi ini Masya Allah langkah sak langkah apapun yang dilakukan beliau itu wa bayantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
ketikane ya wahyu sampai ngoten niku. Mulane para sahabat iki ngertosi kok iki badhe tekane rawuhe Israel datangnya wahyu dan sebagainya wis ngertosi ciri-cirinipun. Ciri-cirinipun Kanjeng Nabi mekaten. Babu sholati utawi iku bab bertelakne sholah qoblal idi dalam satu riyo wa badalan ing dalam sawuse alangit wa qala ngucap sapa Abul Mu'alla sami itu krungu ingsun Sa'idan ing Sa'id Adi Ibni Abbas saking Ibni Abbas kariha sakit sapa Kanjeng Nabi salat ing salat qoblal idi dalam satu id Kanjeng Nabi jarang atau dalam sini tidak menganjurkan, bahkan beliau tidak suka sebelum sholat id itu melakukan sholat dulu. Tapi di masjid terus sholat tahiyatul masjid, ya ora apa-apa. Tahiyatul masjid itu kan memang termasuk sholat sing utama, ya. Termasuk sing utama tahiyatul masjid itu, bahkan di waktu-waktu yang makruhah pun boleh kita melakukan sholat tahiyatul masjid. Jenengan datang jam berapapun terus ke masjid, di situ langsung sholat tahiyatul masjid, betul napa? Ini istimewa di sholat tahiyatul masjid. Nah ini biasanya terkait dengan waktu. Termasuk di antara sing napa niku setelah sholat tahajud. Makanya disebut-sebutkan sing utama niku sholat duha niku termasuk sholat sing kanu niku tahiyatul masjid niki. Kanjeng Nabi niki dak derengipun sholat Id mboten kariha beliau sengit asline mboten nglampahi ngoten. Wa bilai haddatsana Abdul Walid qala ucap sapa Abdul Walid haddatsana Syu'bah qala ucap sapa Syu'bah haddatsana cerita di ingsun sapa Ati bin Sabitin Ati bin Sabit qala ucap sapa Ati bin Sabit sami tu krungu sapa ingsun Sa'id bin Jubair ing Sa'id bin Jubair Adi bin Abbas zagi Ibni Abbas ada Nabi sallallahu alaihi wasallam saat temen Nabi sallallahu alaihi wasallam kharaja biya sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Yaumal fitri ing dalam dinane fitri riya fitri Fasol mongko salat sapa Kanjeng Nabi rakaat ini kelawan rakaat lam yusolli ora salat sapa Kanjeng Nabi qabla ing dalam sadurunge rakaatain wala ba'daha lan ora ing dalam sause rakaatain wa bahaulan iku tetap sartane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Bilalun utawi Bilal. Nah, ini terus Kanjeng Nabi hanya sholat Idul Fitri itu. Ya. Sholat Idul Fitri langsung setelah itu baru khutbah beliau. Terus disertai sahabat Bilal. Ini riwayat saya cerita no. Dadi nek saged niku memang nggih awake dhewe niku apa namanya delok umpamane hadis-hadis mekaten niku berarti harus dibanding hadis liya. Iki sing riwayat dari ini guru napa menceritakan ini sampai Bilal. Tapi kalau yang hadis ingkang itu kan nyebabnya terus akhirnya mendatangi mauidhah kepada ibu-ibu kepada kaum wanita terus akhirnya ibu-ibu padha ngelungne ini kan toh enek gelang enek kalung enek napa mawon. Pokoknya perhiasan-perhiasan itu diberikan kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salat Idul Fitri atau Idain Idul Adha. Nah, jadi terus pemahaman wonten niku contohipun ngeten mawon, lho, kan ada orang pemahaman. Wong lho, apa nek dalile bar salat iku salaman. Lah iki aja ndelok ning kono, wong Kanjeng Nabi nggih ning kono nek ning rangkaiane kuwi ning hadise kudu setelah salat terus nek bar salat terus nek salaman ya ora ono. Tapi juga ning hadis liya wong sapa salaman berdua ketemu karo kancane kok salaman kuwi gugur dosa-dosane sebelum kuwi mau tangane lepas iki wis digugurne dosane kalih Gusti Allah. Jukuke hadis kudu sing ning wonten niku. Wah dasare ya ono to ngono. Ya ono ya kuwi mau hadise Kanjeng Nabi. Lah iku nek awake dhewe njaluk kaya utuh iki kok kaya robot.
Dadi kudune kaya rinci Kanjeng Nabi diibaratne kaya ngerompet terus akhirnya Masya Allah terus kok bar salat kudu enek iki salaman terus apa-apa neh terus ngono kuwi. Ya anu lho ya abot dadi malah ya sampeanku malah bingung kok. Dikonokne tenan ngono wis apa-apa setelah Kanjeng Nabi dikonokne kan malah bingung to. Bar salat terus Kanjeng Nabi setelah itu salaman. Apa-apa enek nganu ora salaman Kanjeng Nabi enek aktivitasé ngene sampean ngikuti meneh gur plek karo Kanjeng Nabi. Apa ora sampean terus malah dadi stres niku. Nggih to? Ah ya ora kuat kita. Umpama terus sejak dulu ulama enek sing nyusun umpamane kitab iki. Setelah ini Kanjeng Nabi aktivitasnya gini. Dan awake dhewe ngeplek ning kepada beliau ya mboten saha. Makanya sing diambil-ambil di salaman wis enek Kanjeng Nabi jaduk wong sing pisan seperti itu tadi. Enak dadi nek nganu wonten niku. Sing dari sisi mana sing saged awake dhewe derek dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berusaha. Lah saiki lho frekuensine mawon ora nyambung kok. Frekuensi istilahipun kados sifat-sifatipun welas asih Kanjeng Nabi niku awake dhewe niku angel nyambung kok ajeng kuwate niku ya Allah karim. Bahkan menggambarkan Kanjeng Nabi keliru cara penggambarannya. Menggambarkan beliau sosoke yo ngeten iki terus tapi nanti dengan ilmu itulah makanya pentingnya ilmu wonten niku. Fasatun kabirun alimun mutahatikun wa akbaru minhu jahilun mutanasiku. Dadi tetep apa wae nek ora duwe ilmu ya Allah. Dadi kacau balau. Mungkin terus sak karepe dhewe. Dengan ilmu nanti yang menuntut petanya jelas itu loh makanya jadi tongkat dan peta kita itu adalah dengan ilmu gitu. Dengan ilmu itu ada peta ini aku rono ini ora sasar sampai tujuan itu. Nek frekuensi ini ketika di dalam ulama dulu pokoknya itu termasuk di antara jedak-jedaki sifatnya Kanjeng Nabi termasuk niku sifat-sifatnya Kanjeng Nabi niku insyaallah nanti akan seberapa intensitas orang itu akan bisa mimpi bertemu Kanjeng Nabi niku juga berkaitan dengan ini apa sedake wong antara dua orang itu antara orang yang memimpi itu dengan sifat-sifatipun Kanjeng Nabi niku nek semakin rauf, semakin rahim, wong welasan, terus istilahnya mencintai apa mencontoh beliau pun lampah-lampahe fa insyaallah itu nanti sering juga akan diberikan iso mimpi ketemu Kanjeng Nabi dalam kitab Tanwirul Halak fi imkani ru'yatin nabi jiharon wal malaka karyanipun Syekh Jalaluddin Asyuti disebut wonten niku mengutip dari seorang ulama sing terbiasa niku. Ulama banyak niku sampai metode-metode untuk uang niku supados kepanggih. Nek amalane kathah mawon termasuk baca ina atau ina 1000 kali sebelum tidur niku. Nah, tapi amalane ora penting, sing penting iki mau ya. Napa isine mau lho, atine niku lho menyamakan frekuensi kebersihan jiwanya, nggih. Sifat-sifatipun niku sing paling utami niku. Seperti ketika Imam Ghazali itu kata bahwa adzikru itu adalah zikir itu hanyalah sebagai dawa obat wat taqwa al ihtiba. Takwa itu sing paling penting ihtiba sebagai dietnya. Jadi sing istilahnya dipentingnya untuk dikiri tapi adalah hati ini. Mau gram yang teko kono tapi nggih memang penting awake dhewe ben napa niku supaya nggih nambah.
tambah informasi. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu a'lam.